Mama mana siapa yang tahu. Ini beli wadah koya saumur pulas. Saumur pulas tiburi mamaru. Harus sapa manika gema enora sampean siji. Kendi beli wadah koya saumur pulawas. Dini aji jun saumur pulat tiburi mimi aji jun. Orang anak wong tua kang paling sayang. Saat iku delangane melas mamange wasik tubung lamun bae karo mamae suci. Ika mama kaji lagi dewani lagi nurut guri. Sapa bisa gulung tenda tenda di gulung. Mama jagat petoni di gulung berkibar. Mama suci kang hormat. Mama wasoten mama lagi amat patoni. Mimi yuyune maka hormati bae Allah. Mama indah ngarep sapa balintangnya. Inura mama STW. Karo mama yati jadi, karo mama aku sekedi. Anak waris beli. Obat pamain lanang hari joget. Sing joget pamain lanang sing hormati mamae sing ngirangakeun mamae endah.
boten ketinggalan kalima metik keding minang labos walet dewe minang kebosoi dewe mama sukaring soten karo mimiane keding you boleh rame-rame suarane hari kembang boleh woe salahku tambah Jawa ditekuk telur wangi kasih doyan gemuyung yen wasul mayang ini aji jun kulane melu hari kembang iring maning redang melu nyawang sing kadoa bodong murah masih paning ayang gagas maling pikiran coba boleh apa kuoisan tambah Jawa tekuk telur bocah baik aja semenggu yen masul mah kulane melu apa tawat mama kali lamun kawat kanggo disambung apa niat apa beli lamun niat jatang parireng mama parireng bakti tunggakem pageniran senang ngati yang gelemah jaga piring sapa bisa panggulung tenda dikulung berkibaran sapa bisa menulung ditulung terima Harawirang sun kanyaga ketik mati mabatik mati beranakku kebeluyan
Pasawang maringiso ni ka nagulong-gulong sema nagulong-gulong tiang iki pada mandi gulong-gulong jagate iya patang ribet yung dudungan na lambo distrik. Tapi yang patang ribet itu ya jagate lunyo das gede kispisan. Aduh, ano naman yaw lumayan. Isu ni kibongen ng taon sumidakan, kuya mangan, kuya jagung. Mangan bulbul, mangan beras tekad. Barang iyan ng taon 70-an zaman repelita. Presiden Suharto kuya rada subun. Oh, jagung manis, jagung metro ya wisake. Beras ya wis mulai pirang-pirang. Oh, isu enak lagi mangani jagung bakar, jagung metro, kining lurung kaya kebong gulong-gulong, maraning ulon ku. Hadapan mendi, senang. Atau kalau sapa ko sininguli dada tua ku kaki, iki harapan pada mendi gulong-gulong ki melewati balong ki duwi ki harapan mendi. Aduh, panjenengan gin ako ni Isinda. Iya, senang harapan mendi golong-golong deh. Harapan nonton wayang. Kinsa panjenengan saparane? Hah? Andika saparane panjenengan sampean. Pakara saparane? Sampean tambu maring Isun ya. Isun iki kang den jajuluk kaki ruwi. Minang kaya tua-tua ni wong Sleman. Kinti kaki ruwi. Oh. Ngulon titik kuno kabuyutan rediam. Tuling ngulon buyut teman. Tuling ngulon ya banjaran. Sampean sekabi golong-golong di hadapan mendi kini jagat. Rada pitang ribet. Toli rada lunyu. Kas kidikis mendi kini. Kaki duwi rianggi garapan nonton wayang golek keberuan maring sampean. Kulin kono lu ning buit Banjar ku. Jarene ana wayang golek Cipta Budi dalange Bapak Tayut sing juntik. Oh. Krungu sindene layap-layap kamau kami mikaji Aam Kamina. Haji Aam Kamina dalange dalang Bapak Tayut wayang golek Cipta Budi sing juntik nyuat. Kungku dalang maestro. Kesenangan yang biasa yang bakal nonton wayang golek ke Bapak Kirwi ning kanam buit tadi di Sela. Oh, Bapak Tayut. Terus koya ning buit diam ya Bapak Tayut. Toling Banjar ya langganan Bapak Tayut. Toling pintu air tambing kanala. Ya Bapak Tayut. Oh. Ning tambi Sleman iki bulak iki ya memang pene Bapak Tayut. Oh, dalam golek Cipta Budi sing juntik. Isun kiya ngepen pisan. Setiap anak tontonan Bapak Tayut sindene si sababae pasti nonton. Tuli kang pintu air ka sering ko Bapak Tayut ngono. Konon. Waduh, jadi panjenengan di golong-golong di harapan nonton wayang golek Cipta Budi dalang Kitayut. Waya isun kaya senang baka ng dalang golek Kitayut ko. Oh, anak dalang sepuh. Dalang bayang golek ko anak ko manggungan. Tulian naman yung kuning kanaka. Ning Anjun, Pauman. Tulian ako ning Gadingan. Oh, Kiwarsad. Tulian naman ning Kapringan. Kadalang Dipan. Tapi, sing sering ning wilayah Keneki. Yaba kabli Bapak Tayut. Yaba Pawarsad. Oh. Siya kabaru konon kanalangganan ni wong tambi wong Sleman baka beli Bapak Tayut ya Bapak Warsan. Jadi ana bayang golek ini isun sing parak kiru ora waro ya. Sampean sing ndi golong-golong le. Baka riange ki wong tambi ki narene dari pen. Tambi
Isun selengut. Tambi, kinakaji. Si tambi maning. Ya gulung-gulung kong tuluan ki. Yar nong tembeng golek. Sampai sangune ki pelem. Kemading, pokoknya ngantuk. Oh majak ke pelem bae. Ana sing sangu asem ladak. Ana sing sangu pelem, pokoknya ngantuk kayak kurang perah kayak wis lah majak pelem bae konon. Waduh. Kaya mamet pelem bapak tuan yang apa kun dulu pak. Pelem bapak tuan yung sang uji pelem ya. Ketika kakinar melu nonton yang golek tabli, baka nonton ay bareng. Kuya wisa ayo nonton sindene sapa. Sindene mimiajaam kami na. Galang bapak tayot, ya ila ko siyampo. Ada kang dikit ng kanal ako nang tung sirapati. Tuloy lakon maning ka. Usapa sing bisa ngalakakan ni Mas Dewi Gandasari. Lakon ni Gandasari. Ya bapak tayot ko konon. Oh konon. Jadi yaw sayo. Yaw sunggap panganong. Ton wayang golek siya. Tapi nyong ngerti akong dingin. Riyang ini ngerti akong dingin ba sampeyan. Nong ton wayang ko haram tabeli. Waduh. Ya beli ya. Tergantung nonton kecuali baka nonton gupak. Oh, baka nonton gupak. Ya hadam, kotak jelas na. Di baka nonton ora gupak siya. Ora kadam ora apa. Oh, kaya mengkonon. Buat ibu hajat ya. Wayah bulan sun dodok wetan. Pikir melayang kiringan ucapan. Tangisan rindu orang kenyataan. Sebagian tidak benar. Ibarat kembang sing cukuni watu. Ditambah mekar papai sini malah akhirnya ayu. Arepku ngerti latih begini papai sini kula pakai papai sini bisa berusaha. Papai sini terus. Papai sini. Mama sini. Papai sini.
Sugiarto Papa Cindy Mama Isa Oh angin tulung tudukeun kekasih di anane seminggu wis pengen ketemu seorang bakal usir pengungguli papai sini ibarat kembang papai sini cukuli waktu papai sini ditambah mekar malah akhir layu arep nanti papai sini gulati gula pada papai sini wis hampir rusak papai sini maling papai sini pada kare papai sini papai sini oh angin tulung tudukeun atau lupa kekasih di anane seminggu wis pengen ketemu seorang bakal usut mengungguli papai sini oh angin tulung tudukeun kekasih di anane papai sini seminggu wis pengen ketemu seorang bakal usut mengungguli waya bengi papai sini sun dodok di wekeran papai sini pikir melayang giringan pujaan tangis rindu oh kenyataan sebagian mau tinggal kenangan papai sini Jadi kakiru ini harus pilih nonton wayang golek terbeli. Golek melu yang putih-putih. Oh, kader ke paling nembe mulai jejer. Tembang yap krungu layap-layap singkene kuya ora samar ora pangding. Gamelane pelog. Ndek cipta budi toli yasindene Haji Amamina. Saja buru-buru engkau kumampi dingin ke. Oh, ayo pada dipangan. Bakaran jagung metro, barikodogan jagung metro. Manis. Oh, toli badi ngenteni jagat gerigi serada tara. Oh, kene ngobrol dingin karo kaki tuwi. Honor. Tiati priwe kana kaki tuwi nonton wayang ku haram beli. Nonton wayang golek. Ya tergantung nontonnya. Makenen
yen awak mo nonton wayang iku gupak ning sinden, artine mabok tembang mabok sinden, duit diawur-awur kanggo sinden. Oh, lali karuan Gusti Allah iku ya blole ora bagus, bisa ngedadian haram. Tapi yang nonton wayang golek itu oli-oli pitutur, oli-oli ilmu agama, oli-oli hasil dakwah, oli-oli pitutur atau niru karakter akhlake pada kiageng-kiageng, para sepuh-sepuh tanah Cirebon, tanah Dermayu, tanah Mataram, dan tiru kepribadiane apakah den tirasakan ning dalam wayang golek, ya ora haram, ya boleh. Ada nega hiburan baring rangkap tuntunan. Ake pitutur, ake pituah, ake wejangan iku tuntunan. Senajan anak unsur hiburane. Jadi panjenengan yen nonton wayang golek iku aja gupak sinden, aja gupak ning gamelan. Oh, baka gupak gamelan, mabok gamelan kelali kelawan Gusti Allah iku kurang bagus. Oh, kaya makonon. Oh, bukan singarang gupak o kabobay. Kebo gupak. Gupak guyang ning endut, guyang ning banyu. Bocah pada gupak bak-bakan buat makonon. Sing dimaksud gupak iku ora eling. Ora eling ning pangeran gara-gara tembang. Oh, malah mabok sindene. Demen sindene nang sindene ayu kelunge bunder. Oh, ya kun gua ora bener gua bakal makonon. Lali segala-gala. Duit bener ya konggo tuku sepatu ni anake disaweraken. Duit bener kanggo biaya sekolah dinak nang sinden kabeh. Duit bener kanggo tuku beras rabine dinak nang ning sinden kabeh. Kunarane wong ora eling ning purwadaksina, ora eling ning anak putu, ora eling ning keluarga, ora eling ndikang penting ndikang dudu. Tapi yen duite akeh ning omahe cukup, segala-gala kecukupan, toling wenehi para nayaga, mupai jajan ning para nayaga, mupai jajan ning dalang, mupai jajan ning sinden, ya beli masalah. Niatana bersodako. Oh, kaya konon. Tapi aja gupak. Tadi bukan terang magupak ko kebo. Kaki ruwi. Jadi duduk kebo ba, wong ganing gupak. Yaya na sing gupak. Oh, lo sayo. Bukatat bangkat ya yula ko. Sinden wis ngalik-alik. Wis nembang. Kaya-kaya mas mulai jajar. Oh, ya isun gaya pada bae. Ngepen. Ning wayang golek cipta budi asal sinjuti sindene mimi aam kamina dalange ora nanalian ku dalang tayo. Kadang-kadang silok ngucuki kanake kan. Lam bisa alam arane ka dalang taram. Oh, putrane Bapak Tayut lamun bisa alam arane dalang taram. Bakal sore masih ngucuki. Oh, ya kadang-kadang wanak sing maju lu ko kaya kono. Oh, ayo. Ada mangkat golong-golong. Oh, boleh. Ya bareng kaki engko mangkate loh. Baru ya, ketemu karo wong ugal-ugalan ko aja. Birasa brusung ko bareng karo isun. Zaman siyen ko lokana wong rada ugal-ugalan.
batura jaluk lague ugal-ugalan lamonare rumah tangga bebeneran janganti awan bengi keluyuran balik ke esuk sangkeme manggung inuman alesane diajak batur melek pegat balik sampai wis entok lagi nok ibat nok ani kula rima pegat wis lagi nasibe mimi kaji balen mani angger kasing dingin tetep baik gawe nyiksa batin mata hati pengen isi bunuh diri priwet keturunan singkir tinggal kali orang takkan yang kami penderitaan geleng sampean selalu ugal-ugalan cobakan mari minume lan ugal-ugalan inget ning keturunan bocah wis gede-gede sun ngakui kula masih dulu sun ngakui kula masih sayang tapi kula isin mawas diri wis ikhlas rela orang duit kula sadar kalah saingan waduh kan luwih layak go sampean karo kula kegantengan lanang pasti gejluk limbah yang bisa cukup sing weruh kula pangeran sampean dimungkinkan wong mesej beli musawaru cukup tadi rahasia hati sampean dimungkinkan ngerti ulasi wis cukup bahagia kakak sampean ning kula gelem nyapa kula sadar kalah saingan wadon kan luwih layak go sampean karo kula Dede Iqbal kegantengan lanang pasti
keclung beli bang yen bisa. Sampai di sini dulu saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.